Mengkon rabi we kok angel. Wah, dadak pelintat-pelintut. Kowe engko nek ngerti Janakawati. Wah, seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Janakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara padake. Diasdes iki isine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, men. Wah, didol. Lho. Lah padake klopo to kowe iki? Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho bane. Wah, cerewet.